Kowe jalu pirang sedo? 10. 10 kuwi pira? 3 juta. 3 juta kok iso. Wong siji 100.000 kok iso. Temen lho iki. Ora goro. Iki tukune nang kono Eropa. Ibune. 100.000 ya. Catet sih. 100.000. Iki kaya Pak Agus nggae bumbu ijen. 100.000. Kancan ana lek. Ya wis. Bumbune enak ya. Lho sampean lek mangan ya teko cangkem ya cak dul ya. Ora sandalan ya, ora sandalan. Mangane ora sendrokan ngono maksudnya. Eling jaman nak pondok iki opo iki sate apa belungan iki? Iki sate. Wah, sate apa cak iki cak? Sate songsong. Songsong garangan ah. Anu, sapi dengkul ngono. Masak apa? Ini mana? Sumpah enak lho, bro. Somsom iki di sate iki. Ancuk koyo. Heeh. Lah. Nama motor malah. Kaya nyusrup iki impet. Sate yo ngene yo. Sate. Ya apa lah nyusrup yo nyusrup yo nyusrup piye nyusrup. Sumsume katut. Umpah mlebune kene iki lho. Wedhe kon. Ya teli. 100.000 lho iki lho ya. 100.000 iki. Enak. Lah ya. Bumbune larang. Larang bumbune iki, Dul. Iki ana ana 5 kiloan. Iki. Main iki kilo iki. Enak ya. Heeh. Tuku nang ndi? Rusia. Matur. Soro lek merono kena rudel sarmat. Bumbune sate teko Rusia iki. Master Chef 36 garangan berasa. Ku aku kae nomere ya. Oh iya. Bumbu iki ya. Heeh. Alang. Ini barang. Ini aku. Aku buka. Nah, iki pawange lontar. Nah iki wong-wongan iki. Oh. Oh. Ya pangga kala gagah, Bos, karo upin-upin iki. Wah, padha gendeng. Aku padha kuceluk. Wis sama dene kaya gitu. Pagi kok ono lho modelen. Yes. Apa? Ngetengin lho kodra ya. Iku sunduke dipangan mana cak dul iku cak dul sunduke. Aku kok mantep lho. Ya. Cuma ting ya sama cepet ya. Ya. Sangkut ya. Ya Allah, iki menungso apa jin iki mangan kok ngene iki. Mane gak mangan pirang wulan jarene tak dul. Lek mangan koyo selepane pari, ngeling terus. Bener wae atuh iya. Ya Allah. Sate ya Allah. Sate dengkul. Iki sate dengkul iki ya Allah. Amit-amit jawab baik, Bu. Terakhir.
Cuk, ngene ya urip e. Iku sing nonton kok jutaan, Roy. Cak, diwarki, Cak. Ya iku belunge, Cak, dientekno, Cak. Dengkul iku, Cak. Wuk, wuk.